Tuluk mata bin nadamati muqli'ah wa bi azmi tarki dhambi fi mastuqbila wa bara'atin min kulli haqqil adami wa li hadhil arkani far'a wa kammila wa qihi dawaman bil muhasabatil lati tanha kata usiran jaza jarawata wa bi aini wal lisani wa sairi aqdal jami'an fajahadan la taskala minha taubat minha iku setengah saking wasiat sono sinten sing lakoni wasiat sono niki wasiat iku wekas-wekas sing kula jenengan menawi purun nglapani insyaallah bisa dadosaken lantaran kula panjenengan niku parek dhateng Allah dados kinasihe kekasih Allah. Apa ki wasiat sapa iku sing pertama at-taubatu tobat. Tobat napa niku tobat utlub matabat. Utlub nupriya sira mataban ing lakoni tobat. Piye carane nglakoni tobat bin nadamati hale kelawan getun. Jadi tobat sing tenanan niku tobat sing lisane istighfar, atine ngrasa getun. Getun apa oleh nglakoni dosa muklian tur mecah dosa. Nek wis tobat maca istighfar getun wa bi asmin lan kelawan nejo. Jarak apa tartib dan bisinggo napa niku ninggalno dosa fima ing dalam zaman istiqbila kang den adepi. Tobat gak ono ceritane wong dadi mulya niku nek gak ditampi saka nggone tobat. Napa niku tobat? Syarat kula jenengan sering mireng tobat nasuha, tobat sing ditampa niku tobatan nasuha, boten tobat sambel. Ngerti tobat sambel? Tobat sambel sampeyan bareng ngomeh-ngomeh kan kaya apa? Berdesus Allah bareng dikei makanan kedua gorengan golek lombok golek sambel maneh iku sing tobat sambel bertobat umat maneh aja sampe kersane tobat kula jenengan ketompo enek syarat sing kudu dilakoni. Nah, syarat sing dilakoni niku tobat niku nek hubungane karo Allah syaratnya telu. So tobat karo sing hubungane karo Allah syaratnya telu ping pertama apa an-nadamah napa niku getun merasa menyesal atas dosa yang dilakukan. Merasa menyesal getun atas dosa yang dilakukan. Terus yang nomor 2 al-iqla'. Al-iqla' napa iqla' niku ninggalno dengan segera spontan dosa yang dilakukan. Ora terima getun lho ya, tapi yo atine getun yo ninggalno awake pun ninggalno dosa sing dilakukan. Contone ngeten. Jenengan badhe tobat urusan ngombe miras itu lho. Ngombe apa kertas.
Iki misale nek sampai tobat nanan pertama getun ya Allah astagfirullahaladzim opo tak oke diarani seger yo ora diarani adem yo tambah panas kaki aku ngaduh ngono nyamuk ceblok ning krotokku mati iki opo meneh jero dane panas kaya kumpul-kumpul astagfirullahaladzim iku jenenge getun banjur ikhlas ninggalno seketika dosa yang dilakukan seiring dengan astagfirullahaladzim langsung dibagi jelas ya niku nek tobat kumbi lha nek misale ngeten astagfirullahaladzim opo diombenan iki tambah panas astagfirullahaladzim ya Allah astagfirullahaladzim kuwi ora jenenge tobat kuwi jenenge nyek Gusti Allah. Nah, kula jenengan nek pengen tobat ketompo kudu getun kok perlu nglereni ninggalno sekadar dosa sing sampun lakoni. Dhewe kok sok mbet kepucut maneh jenenge wong wis diati-ati nglakoni dosa maneh diistighfari maneh. Paham iki nggih? Niki nobati dosa mobil. Nobati dosa pacaran. Pas diboncengno astagfirullahaladzim lah opo sapa ngampuni lha kok tak sabuk barang atine istighfar langsung ada ninggalno sabuk dikendhong jret mencolok bundas sampean piye carane ya wis leren Mas nek bang sampai seneng aku ora lho piye to Dik sampeyan njaluk apa saiki tak bandrek langsung njaluk jaluk rabi jaluk srengenge tak jupuk bulan tak kene ora ngopo sampeyan nggih Mas dengan sitok anu sing kurang nopo Dik kurang ajar nek tobat lajeng Mas sampeyan pancen seneng aku wis dilereni aku rasa jak ngalor ngidul nang kula piye kan Dik nek sampeyan pancen seneng aku tenan ayo oto iki engko aja langsung mulai sampeyan lha apa sampeyan tak siapno tak gaweno wedang aku ora doyan wedang kok seneng kopi tak gawe kopi sing kental Mas kopi luwak bahkan luwake emping lah dari mandine nah pasti disuruh Dik sampeyan mamaku ngomong ke bapak pancen sampeyan tenanan yo ijar jaripun aku lewat iki wis dilewat astagfirullahaladzim nek yo piye kalau engko sampeyan gak punya niat tenanan yo terus nikah pengen duwe keturunan sing apik ayo kita mulai dari kita dulu Mas kalau tidak kita siapa lagi kalau tidak kamu amal sekarang kapan lagi seneng ya ngoten ya lho seneng to Mas kok ngene wae niku nek tobat pacaran wis berkelipat nikah dhewe-dhewe ya putus dong harus diputus hubungan kalau memang tidak ada kepentingan ojo nomor kok simpen gosok-gosok wis padha duwe bojone disimpen-simpen nang omah gede meneh biyen jaman kamu terus rapat enek HP ngoten niku HP ini HP 3315 HP kulo karetan anggone lari-lari foto ya Allah tenan kula niku ketua BEM Badan Eksekutif Mahasiswa kula iki saiki senat nek gak salah nggih aku ya tak kuliah soalnya niku lho boten gadah piyambak kula saking umpete napa niku boten gadah dipaksa kuliah masyaallah ngoten-ngoten niku terus sing main apa sing main surat-suratan dikitek-kitekno itu tenan di surate dikumpulno terus diobong muga nek sampe IJN nek mbok simpen dadak padha nikahe konangan iso salah paham to gagal surate kate andai kata engkau bulan maka aku bintangnya andai kata engkau
garpu aku sendoknya aku dikuding. Diwaca iki sapa tobat lagi. Niku nek hubungan karo Allah sampean kudu menyesal meninggalkan. Sing nomor 3 al-azmu. Wa bi azmi tarkid dan fi mastaqbila. Nggih. Wa bi azmilan kelawan ijo tarkid dan fi ninggal dosa fi mahin dalam zaman istaqbila takdir ada. Syarat yang ketiga agar tobat kita diterima yang urusannya hubungannya dengan Allah adalah punya niatan, punya azam. Niat itu niat tenang. Kalau azam niat disertai ikhtiar. Aku azam iki carane aku iso umroh, berarti yo nyeleni yo daftar. Nek niat aku niat umroh durung nyeleni. Wong daftar yo. Niku bedane niat karo azam. Nah, kalau jenengan hubungan dengan Allah, tobatnya carane siji, getun ya Allah, astagfirullahaladzim, getuni dosane. Nomor 2 ninggalno dosa sing wis dilakoni. Nomor 3 kula jenengan niat sing kuat ora bakal janji ora bakal nglakoni dosa. Niku hubungane karo Allah. Terus sakniki nek berhubungan kali menungso tambahi sitok. Nek hubungan karo menungso wa bara'atin min kulli haqqil adami wa hadhil arkani far'awakamila wa bara'atin lan badan. Maknane badan niku napa niku bersihno awake min kulli haqqin saking sakabehane min kulli haqqil adami saking sakabehane hak-hak lan adab wali hadil akan lan ing iki pira-pira rukune tobat far'a mongko jaga tenan sira mongko ngreksa tenan sira wakan milaran purnakno sira. Ning hubungane kalih menungso di samping syarat telu niku ning hubungane kalih hak adami kula jenengan hubungan dengan hak adami kok urusane kalih misalnya harga diri tau nyenyek tau misoi tau nyetrek-nyetrek tau bully berarti cara tabane kula jenengan marani wong niku terus njaluk sepuro ngoten lho. Iki yo padha wae jejodohan lanang wedok wis suami istri mesti enek salah sing lanang mesti enek salah sing wedok sing paling sadar sing paling apik sing pertama rumangsa salah banjur njaluk sepuro. Mas urane Mas pancen sing salah kok sampe iku Mas masak kasih layak saking kroso mungkin garu yo wae boten garu termasuk kemapalan emas layak mbuk wis kurane ya ora apa-apa nek pengen ora mbuk Mas yo jadi tambahi yo itu rata-rata iku njaluk sepuro iku gengsi nggih gengsi njaluk sepuro iku gengsi rata-rata pokoke sepuro sik Lane riyo sing paling apik disi-disi anjir sepuro luwih apik maneh gelem nyepuro. Kadang sak kampung wis sak RT wis lha sak masuk klawen durung iki piye? Bapake durung kuwi durung wis sepuro yo. Sampeyan ini yang kebetulan berhubungan kali hak adami sampeyan urusane karo hak adami sing urusane kali harga diri jaro sepuro. Masalah di sepuro masalah Allah sepuro ora usah sing penting niat jaluk sepuro. Dadek sampean merek sampe sepuro tak sepuro tapi kelani ora mboten gawe wae. Ojo candek kali gojine utang-utang koyo gini kae ojo.
terserah. Terus bagaimana jika berhubungan dengan dengan harta benda orang yang harus dikembalikan? Bila di pondok pernah mengambil barang, pernah mengambil uang temannya, bilang pada orang tua untuk dikembalikan, untuk diujoli, karena itu nanti bisa menjadi penghalang kita untuk tidak mendapat ilmu yang manfaat dan barokah. Sampai. Lalu hubungan kalau wong urusannya dengan materi kembalikan, Pak orangnya sudah meninggal Pak, diberikan pada ahli warisnya keluarganya. Bila sudah tidak tahu keberadaannya di mana Pak Yai, bila sudah tidak tahu maka sampeyan sedekah sampeyan amal diniati pahalanya untuk disampaikan kepada orang yang telah kita dolimi terkait harta benda. Maka sampeyan sedekah di masjid, sedekah di pondok, bismillah ya Allah dengan ngapunten dosa kula lan dengan ngapunten dosa pun yang senate kula dolimi. Karena kula boten sempat posisine nggone di mana tepatnya di mana ini sedekah ini mudah-mudahan kau terima ya Allah dan pahalanya engkau sampaikan kepada orang yang pernah saya dolimi. Ya cara orang terus memang ngoten oke. Dibangke dari itu cara tobat syaratnya pertama getun sih. Istighfar ping pisan digetune tenanan iso ndadekno tetese luh yo kuwi sing iso ndadekno padamnya api neraka. Makin pengen duwe anak sing saleh, duwe keluarga sing apik, sampai pas sujud niku donga istighfar sing akeh ya Allah astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Ya Allah sampai nangis tenanan pas sujud. Niku dosane sampean persasat niku gampang dispor dening Allah. Pengali nggih ditulis misal iki penting jalan sing pahami nang kene rata-rata tobat niku sampean maknani istighfar tok nggih. Boten tobat sing nasuhan tulisane istighfar astagfirullahaladzim, atine getun, atine janji ninggalno perkara dosa sing dilakoni, janji ora bakal gawe maneh. Niku syaratnya. Ini hubungan kali harta benda dikembalikan. Kalau hubungannya dengan harga diri orang lain harus minta maaf. Fali hadil akan pertama mila rukun tobat ini hendaknya dia dilakukan. Bila kita melakukan maka kita akan bersih dari dosa. Tubuh kita bersih, hati kita bersih sehingga terang dari dosa. Nah, kalau saat ini piye caranya tobat tenanan banjur terjaga tobat kita niki dijawab waqihi daman bil muhasabatil lati tanhakata siram jaro tasahulan waqihi lan reksa sira ing tobat dawaman ing dalem selawase bil muhasabati kelawan niti-niti ati-ati perkara ngreksa marang awake allati kang tanhaka bisa nyegah apa muhasabah kaing sira taksiran kang adoh saking pepeka jalo kang lumaku apa taksir atas sahulah lan nyegah ing napa niku napa kumandang agar tobat kita
terjaga istiqomah di dalam tobat, caranya satu, mengoreksi diri, muhasabatun nafsi, niti awake, ati-ati awake, jo sampai teledor, jo sampai pepeko dari sesuatu yang dapat membelokkan kita untuk beribadah kepada Allah. Hati-hati maneh, dikoreksi awake, aku selama sehari ini apa yang kira-kira sudah saya lakukan sebagai bentuk penghambaan, apa keliruku selama sedina suwi iki dikoreksi terus. Carane njogo dosa, dikoreksi aja ngoreksi wong liya. Ngoreksi wong liya ora enteke, sing dikoreksi awake dhewe. Tani turu niku aku sing wis tak lakoni apa wae. Kok tani turu terus nyandhak napa niku wudu, salat tahajud, sahur, jamaah subuh, alhamdulillah. Bersyukur bila jalan-jalan, pas kok tengah jalan-jalan bila ngirik kok enek bocah bening-bening tak sawang, aku sampai pinter koyo iki aku dosa maneh, astagfirullahaladzim, temok dosane istighfar. Berjalan-jalan aku nih yang ngirik rapo, tapi aku sanggup korekan, sanggup mercon tak jemput aku cangno, ngucapno gune kae wong lanang kae dadak iso muncul gune cewek-cewek. Akhire wedos dok. Wedos kaget, cewek kaget akhire muncul. Lah yo wis tobat opo lakoni ngene ae. Debekno gula atine. Astagfirullah ditemok dosane. Niku nek dulur ngoten ya Allah, saking senajan nglakuin dosa dihapus maneh. Dosa dihapus maneh, dosa dihapus maneh sehingga sampeyan resik. Niku sing pertama. Yang kedua, caranya agar tobat itu terjaga, menjaga 7 anggota. 7 anggota badan. Napa niku? Wakilan reksa sira. Wakilan reksa sira nggih. Wabihidin ngapunten. Wabihidilan reksa sira. Ing mripainin ing wabihidi ainin lan reksa sira ing mripat. Walisan lan lisan. Wasairi lan reksa sekane. Al-aqdo saking pira-pira anggota jami'an sakabehane. Fadhadan mongko temen-temen sira wa taksawa lan aja napa niku aja kesit temen sira, aja sampai ketipu tenan sira, aja sampai lali sira. Yang kedua, syarat agar dosa kita terampuni dan agar tobat kita itu betul-betul istiqomah terjaga. Yang pertama syaratnya tadi koreksi diri, yang kedua menjaga 7 anggota badan. Apa itu? Yang pertama mata, yang kedua telinga, yang ketiga lisan, dijogo, yang keempat tangan, yang kelima perut, yang keenam farji, yang ketujuh kaki. 7 anggota ini dijaga agar tobat kita betul-betul dalam istiqomah. Mata, jangan sampai mata digunakan untuk melihat hal-hal yang sifatnya maksiat, baik itu di dunia nyata maupun di dunia maya. Di dunia nyata ya Allah sing lanang nyawang wedok kelawan syahwat, cewek kok sepuh piye glengah-glengah ngono kaya sahline
Sing wedok iki ngoten nyawang ya Allah, mulane kok gedhe juga bingah-bingah kaya koksul. Gitu. Nah, niku aja sampai ngoten, harus dijaga mata dari perilaku-perilaku yang menyimpang. Gara-gara mata itu nanti akan menjadi gambaran-gambaran yang muncul di hati, sehingga gambaran itu ketika muncul iso ndadekno ibadah kula jenengan iku terganggu, belajar kula jenengan terganggu, pas wayah sholat angel khusyuk. Gara-gara banyak sekali mata digunakan melihat, kemudian terekam di hati berupa gambaran-gambaran mata memandang sesuatu yang diharamkan. Ngoten sampeyan sholat lho ora masih maksiat. Allahu Akbar tidak masih cecak tumpak-tumpakan. Ayo, piye sampeyan? Wahum, sholat. Niku mata, telinga dijaga. Pas sholat itu tekek, sini kuwi. Tok-tok-tok-tok-tok-tok-tok. Kita piro tekek siji. Sholat tekek engko sing sitok ora ngitungi, tapi guyu dhewe sholat iso guyu. Mergo pikiran ke atine ngrungokno kotok-kotok tekek. Mari manusa ati iso muni. Sare koyo tekek. Guyu dhewe akhire. Jere malaikat gedhem tenan sholat kok pengen aku ngene. Ngoten iki contoh mawon. Lah, apa yang kita lihat, apa yang kita dengar nanti menimbulkan gambaran-gambaran sing muncul hati. Maka mata harus dijaga, telinga harus dijaga. Jangan sampai digunakan untuk mendengar telinga itu sesuatu yang tidak baik. Contoh musik-musik yang berbau erotis. Musik saiki murno nggih. Lirike niku lho. Nek biyen musik akeh sing mengandung petuah nasihat, saiki niku sapenake dadi musik. Sapenake dadi musik. Kaya jempolan. Kuwi lho mboten hafal lho. Aja-aja sing apik. Lah mboten biyen musik itu ya Allah penuh dengan nasihat. Musik Bang Roman penuh nasihat. Wajah yang dulu indah, yang dulu dipuja-puja, diangan-angan jadi nasihat. Saiki ora ngoten niku. Saiki mboten ngoten. Tutup botol botole njuk dikepruk karek botole. Ngoten-ngoten niku nek diku nyambungno ati di rumah kudu dijaga. Mata dijaga, telinga dijaga, yang ketiga lisan. Lisan jangan sampai digunakan untuk mengucapkan sesuatu yang sifatnya maksiat. Digawe misuh, ojo sampai. Misuh iku nek ra kulino ya ora iso kan. Misuh iku. Dadi kok sampai pinter misuh iku saiki wis tren. Misuh iku nek biyen wong lanang, nggih to. Oh, keciput ngono wong lanang. Saiki wedok niku wis fasih karo wong lanang. Nek celopet cerit ngoten wedok niku saiki misuh. Lah nek kula jenengan tobat tenanan, lisan aja sampe digawe musuh. Ngerteno sumber lisan digawe musuh, digawe ngomong sing sifate ora apik, dijalani tanggung jawab. Termasuk kudu dijaga lisan aja sampe rasan-rasan. Jangan wasi wong rasan-rasan iku kaya wong bento. Ya wong sing rugine rugi. Kaya wong bento soalé nopo? Dene nek ngrasani niku amal apike
niku sumber diangkat dikekno wong sing dirasani. Nek wis entek amal apike dosane wong sing dirasani diangkat dikekno wong sing rasani. Mengamal sakmu kentek gara-gara rasani. Terus ngono loro jenengan tingali wonten ngene HP ten ngene TikTok ten ngene YouTube. Rata-rata sing rasan-rasan ku lanang ku wedok. Nggih, wedok. Kulo ningali ten YouTube kok. Ten TikTok niku wedok-wedok kulo tingali kulo guyu pirang-pirang. Mbek mereng-mereng. Nah, ngoten. Semakin nyaring, semakin senyap, semakin enak merasani. Ya. Semakin kusuk demi senang, semakin mereng-mereng itu semakin power, itu rasa-rasa. Jadi itu ditobati, itu sampai rasa-rasa, adu-adu. Nomor 4 anggota sing kudu dijogo tangan, sampai tangan digawe nyolong. Sampai tangan digawe ngeplak sing ora hake. Wong masalah apa dikeplak diduduk mboten pareng. Ngandalno kekuatane mboten pareng. Masih pamake melok mungkin mboten wae terus kene bedhot kancane dikeplak mboten pareng. Perut juga harus dijaga. Anggota yang kelima, perut harus dijaga. Jangan sampai kemasukan barang haram. Subhatan sokojo oleh barang haram. Moga perut niku sampai tobel barang haram, iku berpotensi awak iki nakal. Digelem terang kok iso. Moga makanan yang masuk ke dalam perut akan menjadi kekuatan gizi, sing gizi mau tersalur melalui darah sehingga ketika itu sesuatu yang haram maka yang keluar kekuatan dan kekuatan sing diharamkan. Jadi nek tobat barang haram kerungu ada itu tambah ketika itu tambah gaya turun. Tapi nek halal sekali itu gledek-gledek ning wis dadi nyata. Niki dari perut dijaga aja sampai robot barang haram. Dari nopo kan dosa kami wis tamu mau budal wis seperti nek dalane wae. Ora usah pacul cek-cek sampai galungan beresek nopo kalau dipak ora usah kiramban kok dhuwur-dhuwur. Yo cukup goni, mosok goni wong iki kok dirambati. Nah, niku carane njogo perut sampai kebon darah haram. Mane yang keenam yang harus dijaga anggota tubuh farji. Halo, ngerti farji boten? Kemaluan. Masuk farji ora bae. Farji ku farji. Farji dibagi loro. Nek farjine wong lanang iku jenenge dakar. Ojo pikir tak tutup. Sampai kok dikir kok ngadep ndek piye maksude? Dakar. Nek wong wedok buduk badok air. Iki biasanya itu mondok dengan mbak Hani. Siapa lagi? Hana itu mondok dari duduk. Mbak sama kan sampai hanya kalau tuh orang buduk atau kono. Buduk bisa ditutup gitu. Walaupun juta. Wah kesenjangan Muhammad. Alhamdulillah. Ini dulu mengingat sampai menjadi paham tenanan ini. Dini dakar dikir pakai paham orang apa. Nah, ini kudu dijogo. Carane piye dijogo? Loh,
Gusti Allah gawe farji kelamin untuk perempuan dan laki-laki meskipun berbeda bentuknya, itu pun tempatnya sama, diletakkan di sesuatu yang memang sulit untuk dijangkau dan harus dijaga. Genyo kok ora ditekek ngene. Nah, iki lho, bathuk kene genyo. Kok diseplet ngono itu? Ada maksudnya apa? Agar terjaga dan ditutupi. Kan ngoten. Pokoke barang iki lawas masalah. Ojo disilik-silik. Ngoten wis bekas kula. Hati-hati, kadang mulai ora trimo tangan. Bisa tuku sabun bareng dari apa? Gawe korak-korak. Nah itu dihindari, jangan sampai itu farji tidak kita jaga bila kita sudah tobat. Yang terakhir anggota 7 yang harus dijaga adalah kaki. Jangan sampai digunakan untuk melangkah pada sesuatu yang tidak diridhoi. Mlaku nggone maksiat, mlaku nggone maksiat ojo. Wis diteni tobat kula kersane terjaga, wis tobat tenanan astagfirullahaladzim, terus sampai gelem tobat gelem betul. Jadi sampai tobat lesane istighfar, istiqomah maca istighfar, syukur-syukur sampai dalu tangi melek, kemudian sholat taubat. Rakaat pertama ba'da Fatihah surat Qul ya, rakaat kedua Qul hu, paling gampang. Nek saged malah sing rakaat pertama ayat kursi, sing kedua Al-Kafirun. Niku jenengan terus tobat istighfar ping 100 sampai sujud. Sujud sampai sujud, ya Allah, astagfirullahaladzim, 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 la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Gusti kula tobat sudah panjenengan, dosa kula kathah, jenengan ingkang maha suci, jenengan resiki dosa kula sedaya ya Allah. Terus dibulan-balik. Lah kapan ngoten langsung nek urusane mbek Allah sepiro gedhe dosa kula jenengan paribasan sakuntuk sedulur janjine Allah sapa kawula angger tenanan tobat tembus nang atine getun tenanan sampai liwekno mripat tegese nangis mongko dosane bakal tak sepuro tak diesut ilang. Banjur nek wis tobat ngoten niku pengen terus istiqomah terjaga syaraté loro. Siji, selalu mengoreksi diri, jangan digunakan mengoreksi orang lain. Ya Allah, aku sedih seminggu lah apa. Ya Allah, seminggu iki aku lah apa. Ngoten. Bahkan biyen enek santri sing pengen ngoreksi awake niku sampai setiap melakukan suatu kesalahan omahe dipadu. Nyolong paku sitok jret, ngelirik cewek paku neh jret, nopo rasa-rasa paku neh jret, engko nek wis sadar astagfirullahaladzim paku dijupuk neh sitok. Saking pingine tobat yang terjadi, maka satu-satunya cara agar tobat kita terjaga, pertama koreksi diri terus. Yang kedua menjaga 7 anggota tubuh. Apa itu? Mata, telinga, lisan, tangan, perut, farji, baik zakar maupun duduk, 7 kaki. Jadi ditulis loh, diangan-angan loh, dilakoni. Iku nek metu kok ngaji sebagai ini duduk wae. Sampai zakar. Nah ini jangan. Masya Allah. Mungkin kula jenengan ditetir Allah. Estu berdino kula jenengan diparingi saged enteng anggonipun tobat. Amin ya rabbal alamin. Wong nek tobat iku masya Allah disenengi Allah. Tobat wong sing dadi
Allah iku ora ono sing dadi mulya kejaba pertama sing kudu dilewati nobati keluputan, nobati kesalahan. Dan tobat yang pertama itu tambah maneh saking kas. Bismillahirrahmanirrahim. Fattaubu miftahul likulli ta'atin wa asasukul lil khairi asmalah fa in tulita bi ghaflatin aw suhbatin fi majlisin fatadarokan muharrilan. Wong sing tobat fakta bunuh kok utawi tobat iku miftahun dadi kunci likuli itaatin tumrapis kabehane taat lan ibadah. Wong nek tobat temenan mongko wong bakal oleh kuncine taat lan ibadah. Gampang lan baik taat. Ora iku tok tobat niku asasun lan dadi napa niku dasar pokok asas pondasi kul khair saben-saben kebagusan. Wong nek pengen apik mesti melewati yang namanya taubat. Melewati tobat ajma'a halis kabeh kebagusan, kabeh keapian bakal sampeyan oleh asmaatun mrambai. Wong nek tobat niku pertama disenengi Allah. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Saktemene wong-wong sing tobat niku bener-bener innallaha satemene Allah niku demen yuhibbut tawwabin, demen marang wong sing tobat. Wa yuhibbul mutatahhirin, Gusti Allah niku bener-bener demen marang wong sing seneng resik. Resik kuwi bersih badan, bersih tempat dan seneng resik-resik, ngresiki dosane kelawan istighfar. Dinisbate kaya hikayah. Enek wong jenenge Jufat, dene pengen umroh, berangkat numpak jaran ditumpaki wis tok dilarang akhir teko nggone Arab kono. Numpak jaran wis siap dengan perbekalan. Enek baru, enek panganan yang lengkap. Betul Arab itu pada pasir kuno tersesat. Jufan sing tersesat kuno pulau kidul akhirnya sing kelihatan hanya padang pasir, padang sahara di tengah terik matahari yang panas. Jadi masih ngawur ketok sampai kalau bening-bening jenis patang organ masih kidul ke podo ulang ke podo. Dilalah di tengah-tengah seperti itu putus asa. Di tengah putus asa luluh dilalah jayane sak barine sak panangane mulai miring. Nah, ketika seperti itu piye urusan aku terus pilih wes daripada serai tak jadi umur satu sakit mati aku ide sendiri wes aku mati wes oke mati wes tak pasang baru keturun itu tani duduk kerung tiba jadi cek nongkrong jadi tani duduk jalan balik penuh dengan perbekalan yang lengkap, panganane, kunjungane, minumane masih seneng rata. Enek wong sing tersesat dengan perbekalan yang hilang, banjur temok maneh perbekalan sehingga ada harapan untuk sampai dan tidak tersesat. Bunga wong model ngene. Ijek bunga nek kawulan kula jenengan kawulan kono kok gelem to. Ini Gusti Allah banget sekali. Maka
jangan sampai putus asa. Ramadan posone itu kita jadikan pintu taubat, untuk kita jadikan momentum ngedek nang Allah ora jalan tobat. Dosa sak pira kula jenengan kok gelem nutup pintu tobat Allah diweni. Sampeyan tahu apa? Sak nakal-nakal cek kalah nakal karo Raden Said. Raden Said umur 5 tahun dilakoni kabeh, nyatane tobat dadi wali, jejuluk Sunan Kalijogo. Sunan Praben dari Todi. Sunan Kalijogo. Sadurunge dadi Sunan dene mengawali dengan tobat pula. Tapi tobatnya durunge bimbingan guru. Pertama dene piye carane mengentas kemiskinan. Jupuki dhuwit-dhuwit ngene wong sing sugih-sugih wong sing korupsi ngoten. Baju dituntun melakukan fakir miskin, pancen jelek guru. Dia beranggapan bahwa itu benar. Akhirnya Raden Said jejuluk berandal rokok. Akhirnya ketika punya guru yang namanya Sunan Bonang, akhirnya diberitahu niatmu betul tapi jalanmu salah. Engkau ibarat minum atau makan yang namanya kolak segera karuan muga-muga lesu karuan ngelak karuan di poso banjur kolak sak mangkok itu keceblokan oleh tekek semira sampeyan mau tekek keceblokan betapapun segarnya campur sebab kuwi najis. Piye carane tetap dengan niat dan cara yang halal, baru kau akan mendapatkan apa itu ibadah yang sejati. Akhirnya diulangi ilmu tauhid, cara